Pemerintah wak. Orang-orang miskin. Sita. Itu Jadi orang itu harus berusaha. Sukses. HP 16. Kok Sita? Lorong di 16. Hmm? Lorong. 16 iku jumlahe 10 tambah 6. Iki nomor 15, iki nomor 16. Lah sing niku 14. Sing 1 sampai 14. Noma toh. Malah. Ini barusan dari saya lihat-lihat Sabin. Sawah. Kok Saben iku? Saben iku kromo enggil. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia tetep sawah. Bahasa Jawa. Sawah. Lah wong Jawa iku wong Indonesia apa duduk? Wong Indonesia. Masalah sih saya dari Sabin lihat-lihat Sabin saya. Halo. Sampeyan iku wong Indonesia, sampeyan wong sampel. Gak maksudnya ngene. Jangan dipegang. Oh gak, umume wong gawe jam tangan iku ya siji. Lah Jangan gawe dipegang nanti lu gatel-gatel. Lo itu yang gatel. Lu gatel-gatel. Lah iya gue. Siapa? Gue, sampeyan iki gue. Aku tadi siapa? Gue. Aku tadi gue. Heeh. Aku tadi lu. Lu. Oh gak dadi lu, gue iku kata Awake. pertama tunggal. Lu iku. Terus ngomong ambek wong mat. Ngomong aja ngene-ngene iki saharen. Gak sih tak jam. Wong jaman iku kan kudu alroji kudu siji. Lapo alroji sampai double iku. Itu hanya orang-orang miskin. Aku Keketen aku. Kaya lho. Lambene. iki jam Hah? iki kanggo Indonesia bagian barat. Yo. WIB. WIB. Iki Indonesia bagian timur. Padha wae. WI. Ya Gak podo. maksude sampean iki saiki no WIB. Gak ono terus iki jam WIT, iki WIB Ya gak. iki. Iki wong miskin, wong sugih bebas iki wong iki Sampean gak wong Indonesia iki sugih. tak jelas no Indonesia bagian barat ke bagian timur. Nek aku mlaku ngulon, delok jam iki. Nek aku mlaku ngetan jam iki. Maksudnya dudu ngono, waktu Indonesia bagian barat itu sing sebelah kono. Ayo ngulon. Iya. Lah iki wetan. Etan. Ayo nek aku mlaku ngetan jam iki. Padha wae Lah, ngetane. padha. Ngetane kok sampai ke endi ku baru jam berubah. Ah, padha lah aku mlaku ro ngulon delok jam ngetan gak cocok. Sama niki sogit tak gendeng sih asline. Dicampur iku. Kacamata iki lho. Kacamata lapo loro ya, Wan? Siji. Kacamata siang malam. Oh, sip-sipan. Kayak karyawan pabrik. Iki tugasnya nek awan. Heeh. Iki tugasnya malam. Bener. Iku kacamata tak karyawan pabrik sepatu. Sip-sipan ki. Jenenge wong mampu, wong usaha sukses lho. Gak ngono sampean niku koyo karyawan pabrik sepatu wedok. Kacamata sampean sing sore disusul bojone ngono kok lho. Sajane saya lah. Sajane opo sajane sebenarnya? Nah, sebenarnya aku jalan-jalan ini malu. Lah kenapa kok malu? Malu-maluin.